Jam siang kang Mas Bayu, sama nikah mame wantan griya kemawon nggih, kebone nembe jeblok barudan. Menika wantan cumi oseng, menika sire ajeng ndamel dadar pare nanging diwale ajur sekalian ora arek kemawon, tahu goreng lan sekul. Mendhet rumiyin nggih sak cekape. Sajrenipun maem monggo ndonga rumiyin. Amin. Paswate apa lor? Monggo maem. Bismillahirrahmanirrahim. Cumine ya. Iki cumine kroso pedes bumbune enak tenan. Menika nyobi ora arek parendot. Parene mboten pahit lho, eco sanget. Monggo Kang Mas Bayu. Cumi puloke sego ulet-ulet ya, Lur. Saestu eco sanget lho Kang Mas Bayu, niki pare gentos nggih. Kalian cumi meleh. Menika wonten lomboke lho, jan tambah mantep. Iki parene lho, Lur. Lo tak ulu ya. Menika saestu komposisi ingkang pas, sangat pedes sih tak sih normal lo. Monggo, kalian endok malih. Iki wis tak carop kabeh lho, Lur, lho, karo lombok-lomboke. Duh, kerasa pedes. Kantun sekedek nggih Kang Mas Mbak Yu menika lho lomboke. Au. Piye Lur, wis maem apa durung? Masak apa dina iki? Terakhir ki ya Lur. Ayu, ajaran tiang sepakulo, maem boten pareng dicampur mimik. Mimik menika menawi sampun telas maemipun. Sak menika kulajeng mimik sirup jeruk. Monggo. Ah, segere. Paripurna dumugi semanten anggen kula maem menika sampun telas nggih. Matur sembahan sampun mirsani nyuwun pangapunten.
wonten menawi wonten kelentak-lentonipun anggen kula matur. Kula gedhe bunga salsa bila alias bungi simbliki tinyon pamit dadah bye bye.